wanjine kae mari kuwi sabuke iki PS hati jenenge madiun dino asale lagi rapi sing beda ayo bojo sing rukun sae temen ajaran darade ayo Salon sedulur sing anyar ya sampun wajine uga sampun wayahe ing dina iki kanggo dirayani iso kumpul bebarengan dadi siji. Ayo dulur-dulur. Ayo Mas Anang. Kuwi klambine, mari kuwi sabune. PS hati jenenge Madiun kutha asale. Akhiran beda. Ayo padha sing rukun temen ajaran PS hajarate wes hati ayo Mas Rangga bola PS hati terima kasih bos. Ayo. Iya. Ayo Mas Anang. Kanggo ketemu jenengan sedulurku. Etan didol-dolon nanti tekane hal kanggo nyambut calon sedulur sing anyar. Sampun wayahe asik ing dina iki kanggo dirayani ayo yo kanggo dina iki iso kumpul bebarengan ulur sing anyar ayo ireng kowe klambine kae mari kuwi sabuke PS hati jenenge Madiun kutha asale yo ireng ayo padha sing rukun sae temen ajaran darade ireng kowe klambine kae mari kuwi sabuke iki PS hati jenenge Madiun kutha asale lahiran sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajaran darade sae temen ajaran darade yo wes hati jaya terima kasih Pak Tos Bandung.